Tata urip ing donya aja seneng kulino maksiat kemajuan teknologi ing donya iso ngancam menungso wonten jagat. Mula kita padha ngati-ngati supaya kita radi kuwasai. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Para sedulur pria wanita engkang muslim saha muslimat, dadi tata urip ing donya aja seneng kulino maksiat kemajuan teknologi ing donya iso ngancam menungso wonten jagat. Mula kita padha ngati-ngati supaya kita radi kuwasai. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Para sedulur pria wanita engkang muslim saha muslimat, dadi tata urip ing donya aja seneng kulino maksiat kemajuan teknologi ing donya iso ngancam menungso wonten jagat. Mula kita padha ngati-ngati supaya kita radi kuwasai. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah.
soho muslimat doti tata urip ing donya aja seneng kulino maksiat kemajuan teknologi ing donya iso ngancam menungso wonten jagat mula kita padha ngati-ngati supaya kita radi kuasai.